Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun para sesepuh ingkang dahat pinundi-pundi, para tamu kakung miwah putri ingkang bagya mulya, saha keluarga ingkang tansah kebak kabagyan. Pamuji syukur kaaturaken dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala, awit sih berkahing Gusti kita saged kempal wonten ing dalemipun Bapak sasongko saperlu ngrawuhi adicara tedhak siten kangge putranipun nuninggih Dik Safri kanthi sehat boten wonten alangan satunggal menapa. Para rawuh ingkang satuhu kinurmatan, minangka pranatacara kula badhe maosaken menggah rantamaning adicara ingkang badhe lumampah ing wekdal menika. Adicara ingkang angka sepisan nuninggih pambuka, adicara ingkang angka kalih nuninggih atur pambagya harja saking Sohibul Hajat, adicara ingkang angka 3 nuninggih inti tedhak siten ingkang karantam kados mekaten. Adicara ingkang angka setunggal nuninggih sungkeman dhateng eyang, adicara ingkang angka kalih nuninggih napak ing sanginggiling wedi, adicara ingkang angka 3 nuninggih napak ing wijikan Sekar Sritaman, adicara ingkang angka sekawan nuninggih napak jadah pitung werni, adicara ingkang angka gangsal nuninggih minggah anda tebu Herjuna, adicara ingkang angka 6 nuninggih junjungan dhateng dampar tebu, adicara ingkang angka 7 nuninggih lenggah ing dampar tebu, adicara ingkang angka 8 nuninggih milih dolanan ing salebeting kurungan, adicara ingkang angka 9 nuninggih siraman toya gege, adicara ingkang angka 11 nuninggih gantos busana ingkang sae, adicara ingkang angka 11 nuninggih adicara geretan, adicara ingkang angka 12 nuninggih nyebar udik-udik dening ibu, bapak saha eyang, adicara ingkang angka 13 nuninggih sungkeman dhateng eyang, adicara ingkang angka 11 nuninggih andum dolanan, kalajengaken adicara kembul bujana, saha ingkang pungkasan nuninggih panutup. Mekaten menggah rantamaning adicara ingkang badhe lumampah ing wekdal menika. Sumangga adicara menika kita purwakani kanthi waosan basmalah sesarengan sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun, mugia adicara menika saged kalampahan kanthi lancar kalis ing rubeda nir ing sambikala. Tumapak adicara ingkang angka kalih nuninggih atur pambagya harja saking Sohibul Hajat nuninggih Bapak Handaya minangka sesulih saking Bapak sasongko. Dumateng panjenenganipun Bapak Handaya sumangga. Matur nuwun dumateng panjenenganipun Bapak Handaya ingkang sampun paring atur pambagya harja. Jumangkah adicara ingkang salajengipun inggih menika adicara tedhak siten. Sarehning sampun dugi titiwanci, sumangga adicara tedhak siten tumuli kapurwakan. Kapurwakan kanthi adat angka setunggal nuninggih sungkeman dhateng eyang kakung saha eyang putri. Purnagati adicara ingkang angka setunggal, kalajengaken adicara ingkang angka kalih nuninggih napak ing sanginggiling wedi ingkang dados pralambang mugia lare tansah pinaringan gangsar anggenipun pados pangupa jiwa. Paripurna adicara ingkang angka kalih, kalajengaken adicara ingkang angka 3 nuninggih napak wijikan Sekar Sritaman. Jumangkah adicara ingkang angka sekawan nuninggih napak jadah pitung werni nuninggih werni coklat, ijem, jene, biru, ungu, abrit saha pethak. Ingkang minangka pralambang kahanan wonten ing pagesangan.
Cacahipun 7. 7 mengku werdi pitulungan. Satemah adicara menika minangka pralambang supados lare tansah pinaringan gangsar anggenipun ngadepi maneka warni kahanan wonten ing pagesangan menika. Ugi mugi-mugi tansah pikantuk pitulungan saking ngarsaning Allah Subhanahu wa taala. Paripurna adicara ingkang angka sekawan kalajengaken tataran titi laksana ingkang angka gangsal nuninggih minggah anda tebu Herjuna minangka pralambang tingkatan wonten ing pagesangan, ugi minangka pralambang anggayuh cita-cita, anggayuh kesaenan. Purnagati adicara ingkang angka gangsal kalajengaken adicara ingkang angka 6 nuninggih junjungan dhateng dampar tebu. Kalajengaken adicara ingkang angka 7 nuninggih lenggah ing dampar tebu. Jumangkah adicara salajengipun inggih menika adicara milih dolanan wonten ing salebetipun kurungan. Dolanan ingkang kapilih minangka pralambang pakaryan utawi padamelan ingkang pinilih dening lare nalika diwasa samangke. Paripurna adicara ingkang angka 8 kalajengaken adicara ingkang angka 9 nuninggih siraman toya gege. Purnagati adicara ingkang angka 9 kalajengaken titi laksana ingkang angka 11 nuninggih gantos busana ingkang sae minangka pralambang supados lare saged anglampahi pagesangan kanthi bagya mulya. Jumangkah adicara salajengipun nuninggih adicara geretan. Lare tinuntun dening tiyang sepuhipun mbeta tongkat tebu Herjuna ingkang sisih pucuk nginggilipun wonten ingkung ayamipun ugi ingkang perangan ngandhap wonten gedhang rajanipun. Teteken tekun satemah dumugi ing gegadang manggih raharja. Paripurna adicara ingkang angka 11 kalajengaken adicara ingkang angka 12 nuninggih nyebar udhik-udhik dening ibu, bapak saha eyang minangka pralambang supados lare saged gadah sifat dermawan ugi gadah sifat remen sedekah. Paripurna adicara ingkang angka 12 kalajengaken adicara ingkang angka 13 nuninggih sungkem dhateng eyang minangka pralambang anenuwun donga pangestu mugi tansah pinaringan lindungan saking ngarsaning Allah Subhanahu wa taala. Purnagati adicara ingkang angka 13 kalajengaken adicara ingkang angka 11 nuninggih andum dolanan. Paripurna adicara ingkang angka 11 kalajengaken titi laksana ingkang salajengipun nuninggih kembul bujana sesarengan. Para rawuh ingkang satuhu kinurmatan, mekaten reroncening adicara tedhak siten sampun kalampahan dumugi paripurna. Adicara ingkang pungkasan nuninggih panutup. Saderengipun adicara dipun tutup, kula minangka pranatacara hambuk bilih kathah kalepatan anggen kula matur, kula nyuwun agunging sih samudra pangaksami. Sumangga adicara menika kita pungkasi kanthi waosan tahmid sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.